Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon kula terusaken gitu terus ben sampean roh. Imam Bukhari ini tiyang putih sampean pikir. Tiyang Tajikistan, saat ini daerah Uzbek. Bukhara ini daerah napa? Uzbek. Imam Bukhari namanya iku Muhammad bin Ismail bin Mughirah bin Bardasbah bin Bardisbah Al-Ju'fi Al-Bukhari. Niku barokah ngluyur dadi wong alim. Ndek niku wis paling alim ning gone Bardisbah, ning gone Tashkent, ning gone budi sakniki Uzbek. Bukhara sakniki derek napa? Uzbekistan. Ibuke niku tiyang sugih. Barokah sugih ndek iso tuku tanah pinggire Kanjeng Nabi, pinggire Mekah. Kula nak pinggire Madinah. Kula nate itikaf teng Masjid Bukhari, dados teng Masjid Nabawi niku sekitar setengah kilo atau sak kilo niku wonten masjid napa? Bukhari. Dulu itu ibunya itu belikan tanah Bukhari kecil supaya dipakai belajar. Mau kecita-citane sitok, ben dolanane anakku ning sarane Kanjeng Nabi. Wis ngono tok. Saiki ora ono wong cita-cita. Anak diwarisi toko padahal kiai lho. Jane calon wong alim ya anak itu paling enggak orientasine itu ngaji. Saiki ngajine Mekah jare wedi Wahabi pokoke ngaji. Sing akhirnya Imam Bukhari mulai cilik dolanane teng Medina. Ketemu ulama-ulama alim. Kadang rawi ini wadahnya di Irak, moro Irak. Anane ning Yaman, moro budi Yaman. Anane ning Mesir, moro budi Mesir. Sare Imam Bukhari ngendikan, aku mlebu Irak ping pira wis lali jumlahe. Ya perkarane pangeran wis pancen unik, mboten unik sepundi. Kanjeng Nabi nu tiyang budi Mekah, yakin nggih. Hijrahnya teng Madinah yakin. Yakin. Tapi sanate hadis niku liwat Irak, Kufah. Pemale sanate kula jenengan mesti liwat Kufah. Mergo ndelalah akabiru ashabi Rasulillah niku sing urip teng Madinah niku namung Abu Bakar 4 tahun setelah Kanjeng Nabi kapundhut. Umar 12 tahun. Utsman sekitar 4 atau 5, mendekati 5. Pun bar niku Sayyidina Ali uripe teng Najaf, teng Budi Kufah. Sayyidina Ali urip ning Kufah duwe murid golongane Abdurrahman bin Habib As-Sulami. Terus beliau duwe murid Imam Asim, Imam Asim duwe murid Imam Hafiz. Mulane sanadu ahli Kufah iku aqrab min sanadi ahli Makkah. Tak lucu. Wong Mekah, Ibnu Katsir ku qariun makkiyun nggih. Rungokno nggih. Ibnu Katsir itu qariun makkiyun. Tapi tuke Nabi bulete ra karuan. Padahal dia wong Mekah. Mergo apa? Ora ana sahabate Nabi akabiru sahabat urip ning Mekah. Kowe itu mau sejarah Abu Bakar urip Mekah mboten kan? Umar yo ora urip ning Mekah. Kabeh al asyra al mubasysyirina bil jannah ora ana sing urip. Sing ning Mekah nyuwun sewu sahabat kelas kedua kaya Abdullah bin Sa'ib, orang-orang yang enggak populer. Sehingga Ibnu Katsir nak ape tok Kanjeng Nabi muter-muter. Ibnu Katsir terus Mujahid terus Abdullah bin Sa'ib terus Ibnu Abbas ngaji mbek Ubay bin Ka'ab lagi tok Kanjeng Nabi. Sementara Kufah sing luwih adoh sangka Mekah, sangka Madinah, cepet mergo ning Kufah dinggoni sinten? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali urip ning Najaf riyen darani Kufah. Mulane sanad sing paling parah ku sanad Imam Hafiz, mergo Hafiz an Asim an Abdurrahman As-Sulami an Ali. Langsung Kanjeng. Lha iku Pangeran kersa. Mergo do dhisik udah berburu afalam yasiru afalam, mergo wong alim-alim termasuk Sidina Ali ku berburu kepengen roh Mausul iku piye. Babylon piye, mergo ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Lah Babylon tukang sihir termasuk Saddam Hussein iku senengane sihir, senengane santet. Mergo sing mandu ndekne tukang sihir. Aman agak roh, nak kula roh, wong kula kiai. Jadi Tikrit Babylon niku riyen tukang sihir. Di kota Babylon niku gudange napa? Sihir. Niku pertama ditemukan itu oleh riwayatnya Sayyidah Aisyah. Jadi ada seorang perempuan, bojone iku ilang. Bojo lanang iku ilang. Ilang terus dikandani dukun kon nguyuh ning tanur, nguyuh ning gone pawon niku. Sing ana genine apa jenenge? Mari nek bahasa Indonesia dapur iku bangunan omah ya. Apa mustara kowe? Kluweng ya. Kon nguyuh ning kluweng. Bareng wong wedok wis ngluyuh ning kluweng kon maca mantra iku mlebu alam liya. Termasuk ning alam iku ketemu bojone. Ternyata orang-orang yang sudah mati di situ itu dadi buruh ning kono. Tapi aja lebokno Nyi Loro Kidul kok mbok lebok-lebokno. Terangno terus wong mek sugihan macam-macam to wah yo klenik. Mboten, iki cerita ilmiah mawon. Bareng ketemu bojone dijak mulai ra gelem. Ternyata nama yang populer di situ Muhammad, yang paling ditakuti di alam situ wong sing jenenge Muhammad. Akhirnya ini penasaran, Muhammad itu sopo? Kok populer ning alam iku ditakuti? Akhirnya dekne lah ning kono dekne menyaksikan jagung ditandur langsung urip, klopo ditandur langsung buah. Pokoknya semua yang ditanam itu satu hari itu langsung. Akhirnya dekne balik ning alam nyata, goleki jenenge Muhammad ku sapa. Akhirnya rawuh teng Madinah, Kanjeng Nabi lah pun wafat. Dekne nyeritakno iku teng Sayyidah napa? Aisyah. Terus wong roh maknane وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Terus فيتعلمون منهما ما يفرقون بين المرء وزوجه. Termasuk khase sihir iku dukuni guna-gunani wong ben pegatan. Nah, nek pasangan ayu, pasangan macam-macam kadang didukuni ben pegatan. Nanti kena di bojo ayu hati-hati mari pegatan koyo Ruhin iku dadi perkara. Dadi ngono iku ono, tapi ngono iku ya ora mesti santet, tapi ono di antara hasil santet itu apa? فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Mulane wong hati-hati nek jejodonan ya ndonga, perkarane mungkin ono wong sirik diwirid ben apa? Pegatan. Lah nek bojo elek rasah kuwatir, insyaallah wis ora ono sing mirit. Paham, wis ora ono napa? Dadi iku Pangeran cerita ngono iku alam sihir. Tapi terus Allah balekno ning alam tauhid. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Wis ora usah kuwatir sihir, ora usah kuwatir santet, iku ora bakal terjadi tanpa idine. Tapi apapun itu Babylon itu kota sihir. Mulane Ibnu Umar ora percaya wong Kufah. Kufah klenik. Kufah itu apa? Ora percaya. Jadi ceritanya Sayyid Husain, putrane Sayyidina Ali niku diparani tiang Kufah. Jari ini loh. Ya, ya Husain, kita-kita ini ada 30.000 orang siap baiat kon dadi Amirul Mukminin. Kowe jo gelem dipimpin Yazid. Jadi wong Kufah wis sowan Sayyid Husain, "Ya Sayyid Husain, jenengan mau ampun purun dipimpin Yazid, monggo lah urip teng Kufah. Penak teng mriku. Kula angkat dadi Amirul Mukminin." Akhirnya Sayyid Husain karena beliau masih muda konfirmasi sowan, cara saiki sowan teng Ibnu Abbas, berarti teng Palik ya. Palik ya, Palik misanan kan. Ibnu Abbas kan misanane Kanjeng Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdullah bin Abbas bin Abdul, berarti Ibnu Abbas itu misanane Kanjeng Nabi. Berarti nak Husain putune Nabi pernah mbah nggih. Mbah misanan nggih. Nggih. Nggih to, Fatimah mau, Sayyidah Fatimah mau ngundang Husain kan Pak Lik, ngundang sinten, Ibnu Abbas kan Pak Lik nggih. Sampeyan nasab yo ora hafal ngene nang muni seneng Kanjeng Nabi umpama. Sayyid Husain niku bin Ali. Nak ibuke Sayyidah Fatimah, berarti Sayyid Husain putune Kanjeng Nabi. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Berarti misanan kan sederajat. Berarti Sayyid Husain wajar kan sowan sinten? Pernah mbah nggih, mbah misan. Niku jare Ibnu Abbas dawuh ngeten. Ning ndi, Cung? Kufah. Al Kufah la tafi. Wong Kufah ora ono sing bener. Senengane cidro. Senengane nyulayani apa? Janji. Gak seneng. Apa kowe ra eling apa yang diperlakukan wong-wong Kufah mbek bapak? Sayyidina Ali, nyuwun sewu, kapundhut di Najaf juga karena dibunuh. Lho, ngono kowe kok ape moro ndi Kufah? Delala tenan mau diakali, cara diakali tok Karbala. Sayyid Husain dibantai. Mulane Karbala Irak iku nggone balak, engko dipasutno mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Yusa sampai Nabi Muhammad sampai Ibnu Abbas. Mulane wong alim nak krungu Irak rusuh iku gak kaget. Wong negara dipasutno mulai Nabi sampai entek. Iki hasil analisis wong alim. Tapi wong saiki sekuler kabeh ora seneng analisis model ngene iki, gak seneng. Wis pokoke model sekuler karena berebut minyak. Wis ngono-ngono tok, pokoke ngono, wis pokoke ora konflik karena berebut. Tapi wong alim ku ora ana kota dipasutno wong soleh akeh kaya Irak. Mergo Sayyidina Ali dikapundhuti yo ning Irak, Sayyid Husain dikapundhuti. Dadi Irak ku kota paling akeh di pasut. Mergo kunane kuno duwe Babylon nggon sihir. Mulane ada saiki ana kiai ndongakno Irak supaya damai ngene, nak wong alim kuwi apa iso kutha sing dipasutno Nabi sakmono lagi damai. Mulane wong grono ndonga ngono muni amin tapi rapati tenanan Gusti, umume muni amin tapi kula ora tau yakin. Aku wong alim roh sejarah, dadi ya ngono. Paham ya? Jadi mulane yo mau أفلم يكونوا يرون wis kunane kuno. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت. Apa meneh ning Mosul, kerajaan sing ning gone Babylon, nate wonten tiyang jahat namanya Bukhtanasor. Nak ejaan Latin Hebukadnezar. Hebukadnezar itu dhisik pasukan sing menghancurkan Baitul Maqdis. Jadi artinya wong ning Irak ku kakean wong masalah, kakean wong. Lah saiki wong do empati be Irak mergo amen rusuh ra barbar. Wong kula lahir tahun 70, iku mulai cilik, mulai paham yo rohku yo Irak perang be Iran. Rodok paham ambek Amerika, saiki ambek ISIS perang terus, yo kok ora kesel. Yo kok ora entek. Nggak, artinya kalau cerita mawon, orang bisa menganalisis secara sekuler itu karena minyak, karena politik. Tapi kalau orang alim itu bacanya sederhana. Dhisik Ibnu Abbas ngomentari Irak, الكوفة لا تفي, wong Kufah ora tahu jujur. Ya sampean saiki terserah aja ngaji kula, apa milih analisis model wong alim, apa model sekuler, apa model ra roh, ya semonggo wis. Tapi gue iling-ilingan ya. إن في ذلك لعبرة. Pokoke ilmu itu dadi napa? Ibrah. Ya pokoke kula suwun ilmu dadi napa? Ibrah. Lha iku ya barokah keluyuran wau, barokah keluyuran, dadi wonten Babil, wonten Kufa, wonten Karbala. Ya darani Karbala ini mergo dawuhe Said Husain. Said Husain niku bareng badhe dugi Karbala tangklet ambek pengawalin. Itu mana? Maksudnya itu mana? Niku Karbala. فوالله إن هذا كرب وبلاء. إن هذا كرب وبلاء. Jadi Said Husain mau maca Karbala, كرب susah, بلاء niku musibah. Terus disingkat dadi napa? Karbala. Tenan lalah piyambake kapundhut teng mriku. Ane kayak ben sejarah ya wis akhirnya dadi Karbala. Ya wis ngoten niku sejarah. Tapi kunane kuno, mulane sampean ora usah urip ning Irak. Tapi ya ngono, tapi Pangeran ngersakno ngono. Pusate ilmu riyen niku Kufah, mergo wonten Sayyidina Ali, wonten Imam Syafi'i lahir teng di Baghdad. Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir teng Baghdad. Mulane kita yo bingung. Jare gon balak tapi ketuane wali ya teng mriku. Nah, ning film-film Jin Aladin yo Baghdad padha. Ya ngoten niku. Ya pokoke تلك. Ya pokoke سنة الله فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله napa تحويلا. Ya pokoke sementing wa أولم يسيروا في الأرض أفلم يسيروا في الأرض. Mulane ngeten nggih, terus Pangeran wis pol pintere, mulane gawe desain Ka'bah niku pas سرة الأرض. Nggih, kula baleni malih. Allah damel Ka'bah niku pas tengah bumi. Lah nek sampean takok protes, lah nek bumi bulat bola kabeh rak tengah, ya kowe goblok. Lah nek ngono nganggo ilmu kaya Abu Nawas. Ditakoki Harun Rasid di tengah bumi terus dicubles ngawur, nek ora percaya ukur dhewe. Jadi Abu Nawas kok pinter-pintere wong. Harun Rasid itu berkali-kali kepen ngalahno tapi ora tau menang. Abu Nawas tau dikei pertanyaan, ana pengawale Harun Rasid ku papat. Wis kon nggawa ndok kabeh. Abu Nawas diceluk. Kon melok adus ning Tigris, ning Furat, ning Furat itu kali Irak. Pokoke sing ra nggawa ndok dihukum mati. Abu Nawas tok sing ra nggawa ndok. Padahal sing papat pengawal wis dikei ndok. Lah ning jero kali oleh golek ndok ku kapan? Wis entek akale. Wong nyangka mesti Abu Nawas iku kalah. Wis ora mungkin sak cerdas-cerdase wong entuk ndok ning jero napa? Kali. Masih dikei waktu 2 jam ya malah mati to seluruh 2 jam. Ndekne tenang guys, bareng wis mlebu jero kali sentek akale dhek diceluk. Ndekne kabeh munggah wis nggawa ndok. Abu Nawas munggah keluru, "Aku pitik lanang ra iso ngedok." Harun Rasid ku ra iso, wong kok iso cerdas. Parah Abu Nawas iku parah, dadi sentek akale jenenge Harun Rasid ngadepi sinten? Oh, nah. Tapi seneng akhirnya. Senengnya juga beda-beda dan kecerdasan, termasuk terakhir takoki bumi ku tengah bumi ku ndi. Dicubles terus niki pas nih tengah bumi. Nak boten percaya ukur piyambak. Kacau bener. Mulane dadi legenda. Napa? Dadi napa? Dadi legenda. Sajane ceritane kuwi sebagian nggih fiktif, sebagian ku khayal. Tapi kalau gak ada kitab Abu Nuwas, ya kitabnya ya bodoh nih, kitab-kitab cerita ngoten niku ya kitab-kitab bodoh. Tapi nggih seneng mawon nggih hiburan. Kalau saya seneng itu loh, ilmiahnya Abu Nawas, Nasiruddin Koja. Riyen bapak kula niku seneng nyimpen buku-buku Nasiruddin Koja, Abu Nawas. Ada filosofinya. Sebetulnya dulu ceritanya gini, Abu Nawas memang sosok yang ada. Nasiruddin Koja itu ya ada. Cuma ndak sengawur yang diceritakan komik-komik itu ndak. Cuma ada filosofinya. Misalnya gini. Ini pelecehan pada orang-orang modern. Nasiruddin Koja itu pakai baju gembel ya, baju awam lah. Dia datang ke sebuah pesta, diusir. Enggak, ini undangan orang-orang khusus, orang-orang parlente, orang-orang mewah. Jadi tidak mungkin kamu dapat undangan, diusir. Bareng diusir, ya mulai dan mulai nganggo jas wapik, nganggo celana wapik, terus teko disambut. Disuruh makan, dipersilahkan minum. Akhirnya dia nemek anggur diombekno ning sak jubah, "Ini milik kamu, saya tidak berhak," diombekno ning jubah ini ning saya. Bar iku pakanan sing mewah-mewah didakok ning saya. "Ini, ayo silakan coba makan, ini hak kamu. Karena yang disambut kamu." Orangnya sama, beda karena pakai kamu terus disambut. Berarti ini ndak hak saya, tapi hak kamu. Jadi wong darani Nasiruddin Koja iku edan. Akhirnya dia beri jelasan. "Tadi saya datang diusir. Sekarang kok disambut karena ganti jubah. Berarti yang disambut itu jubah, bukan saya." Jadi mulane kapan-kapan kena nganggo jas kok disambut, iku semua makanan dan minuman hak nopo jas. Itu artinya pelecehan. Betapa bodohnya orang modern. Artinya kalau menghormati orang karena jasnya kan berarti orang modern itu bodoh kan, hanya menghormati pakaian kan, nggak menghormati manusia kan. Mulane Nasiruddin Koja merasa tidak berhak makan, disokno ning sae, disokno ning jubahe karena yang disuguhi ku jase. Paham nggih? Mulane nek aku hormat Mustafa mergo nganggo takwa, nek tak kei mangan kudu sing mangan takwane. Perkarane aku darani takwa mergo klambine takwa. Mbok kelakuane ra ro. Artinya terus orang menjadi sadar betapa bodohnya kita. Mulane jare Nasiruddin Koja, "Tadi itu saya yang datang, kamu usir, ganti jas, kamu hormati. Makanya saya tidak berhak makan ini haknya jas." Akhirnya wong udah sadar, ya Allah, betapa bodohnya kita. Rumangsaku kowe stres boleh pinter kowe. Terus akhirnya udah sadar. Lah, dulu orang-orang tasawuf itu. Lah, Abu Nawas ya gitu. Harun Rasyid itu suatu saat, ini cerita yang di kitabnya, nggak bodoh nih. Harun Rasyid itu orang soleh, murid Imam Malik. Pinter sekali dia. Ora ono khalifah pinter kata sinten Harun Ar-Rasyid. Masyhur. Pinter sekali, wong alim. Tapi wong alim kan yo menungso, nek wong wedok tetep seneng. Suatu saat ini mlaku-mlaku wonten wong wedok niku pas adus, riyen kan gak ono jeding, tertutup. Pokoke walhasil iku dekne roh rambute tok terus merem. Tapi ra iso lali. Tapi sadar nek iku wong ayu, ya mbok roe kok ra roh pokoke. Dekne sadar nek sing adus iku wong ayu. Suwengi ora iso turu. Ora iso turu. Zina gak wani, lali ra iso pipi. Ape wayo ora pantes. Wong bojo wis papat, nambah sitok kan wis resiko to, wis wis maksimal. Wis ra iso kan. Akhirnya dekne kan di pintu gerbang itu ada ono preman-preman, ono bujangga sing nganggur-nganggur, termasuk Abu Nawas. Iku cerita awal-awalnya keramat Abu Nawas. Akhirnya diundang Abu Nawas. Kabeh bujangga diundang kon maca syair. Wis ora ana sing iso nenangno. Bareng diundang Abu Nawas. Abu Nawas teko ngene. Abu Nawas teko pertama cerita. Nak ana wong lanang tersiksa perkara delok wong wedok. Pancen mari ra iso turu. Zina ra wani, lali ra iso. Musuhe dekne gawe syair. Wah, akhirnya Abu Rasul, "Kowe nginceng aku ya?" Mboten jare. Semenjak itu Abu Rasul itu yakin Abu Nawas wong mukasyafah. Akhirnya dekne ngakoni Abu Nawas itu wong hebat. Semenjak itu dekne didewa-dewa. Jadi padahal dekne ya ngawur ae, mbok wali tenan ya ora roh pokoke. Iku sekelumit cerita Abu Nawas terus jadi masyhur, jadi wong sufi sing paling makalah paling masyhur gini ku رق الزجاج ورقت الخمر وتشابه فتشاكل الأمر. فكأنما خمر ولا قدح فكأنما قدح ولا خمر. Jadi makomku wis koyok gelas putih bersih sing dikei banyu. Wong delok iku koyok banyu tanpa gelas utawa delok gelas tanpa banyu. Dadi aku waliku mbek edanku iku wis dadi sitok, ora jelas. Gak kacau ta. Jadi koyok gelas putih diisi banyu, yo koyok gelas tanpa banyu utawa banyu tanpa. Jadi dekne jarine dekne, tapi sing senengane dekne kan ngangkat makome dhewe dadi. Jadi ya serius, tapi dia wong pinter. Harun Rasyid itu pinter-pinter. Lane kula nu sering mati kai Harun Rasyid. Kula nganti sakniki jek utang jasa mbek Harun Rasyid. Saya belum pernah melihat khalifah selain Umar bin Abdul Aziz. Maksudnya tidak sahabat, yang tidak sahabat. Kalau anak sahabat, karuan di atas beliau-beliau ini. Harun Rasyid itu seorang raja. Yang namanya raja itu ya ono mletene, jenenge raja. Sak soleh-soleh raja jenenge napa? Raja. Masih raja soleh lah tetep lunggone singgasana, Mustafa sowan tetep nang ngisor, jenenge napa? Raja masih soleh. Dan itu ada seorang santri kiai, santri sok suci, sok benar ya. Dia sowan Harun Ar-Rasyid bilang begini, kalau cek apal tadi itu yang diceritakan kitab Al-Manhaj Sawi karangannya Habib Zain bin Semit dan banyak di beberapa kitab. Ya Amirul Mukminin, inni unasihuka. Inni unasihuka wa ukhadziruka fala tajidanna ala nafsika syai'an. Saya ini mau mengkritik Anda karena kesalahan-kesalahan Anda. Dan kritik saya ini pedas sekali, keras sekali. Fala tajidanna fi nafsika syai'an. Tolong jangan jadikan hati. Jadi dekne wis pamit, saya akan ngeritik engkau keras sekali, tapi tolong Anda jangan tersinggung. Jawab Harun Rasyid itu enak. Uskut ya jahil. Hei wong goblok, meneng bintu jadi. Inna wa ta'ala qad arsala man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika qala wa ta'ala faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Hei mubalig bintu. Kowe arep ngamuk aku terus gak etika, alasan apa? Allah tau ngutus wong sing luwih apik timbang kowe ning gone wong sing luwih elek timbang aku. Yaiku Allah ngutus Nabi Musa. Nabi Musa mbek mubalig apik ndi? Apik Musa. Saelek-elek Harun Rasyid mbek Firaun apik ndi? Elek ndi? Elek Firaun. Allah ngutus wong sing luwih apik tinimbang kowe ning wong sing luwih elek tinimbang aku, iku wae Nabi Musa kon sopan mbek Firaun. Faqula lahu qaulal hayyin. Nak ngomong sing apik, sing halus. Kok trimo kowe ben ngandani ngamuk aku ya? Mulane ana kiai sing sok nganggo kekerasan mikir. Wong trimo kiai ngamuk maling tenanan. Fir'aun sak ndure maling. Iku wae Nabi Musa dikongkon sopan. Mulane kiai-kiai ngalim jarang mlete mbek maling, perkara roh den. Lah, saking alime malah dianggap gak tegas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Repot terus sampean. Sampeyan saiki pikir, Nabi Musa iku apik ndi mbek mubalig? Maksiat sing saiki mbek Firaun elek ndi? Iku wae Nabi Musa kon sopan. Akhirnya mubalig mau njuk sepuro, jebule ngalim jenengan. Terus kon mulai, "Hei jahil, mulai." Tekelek kok ape ngandani. Itu uskut ya jahil. Hei men. Iya, mergo Harun Rasyid itu sering ngaji Imam Malik. Dadi ini paham filosofine Quran, paham. Ya kalahnya mbek Abu Nawas wae. Kena wong jadab iku serepet. Wong nate Harun Rasyid gawe sayembara, pokoke sing iso duwe cerita nurokno aku tak kei hadiah. Wonten ahli cerita 1001 malam cerita. Cerita wasik, akhirnya Harun Rasyid jam 11, "Loh, aku ora iso turu, berarti gagal kowe. Ora iso nurokno aku." Ana nek diundang, ceritane asik dirungokno. Gak iso tuh. Akhirnya jam 3 asik. Terakhir Abu Nawas diundang. Abu Nawas ceritane gini tok. Ana semut mlebu kuping. Penasaran, kuping isine apa? Bareng mlebu badhek metu neh. Bareng metu penasaran, mlebu neh. Bareng badhek metu neh. Suwe-suwe jare Rosid, "Ah, cerita ora mutu, tak tinggal turu-turu." Ya sing ngono. Ya pokoke kelakuane wis ngono-ngono tok. Ternyata bener. Ah, cerita ora mutu, wis tak tinggal turu. Iya, tapi akhirnya kan menang. Jadi cerita sing ning komik Abu Nawas macam-macam. Lah, sebagian iku ya goroh. Maksudnya kalau nggih sebagian besar nggih napa? Goroh. Ya tapi iku mau gorohe ceritane wong tasawuf iku ana filosofi ini. Kados wau Nasiruddin Koja, ben wong modern ku roh betapa kita ini naif karena menghormati barang. Jadi kowe kan yo nak dolan nggone wong mergo numpak sepeda motor elek ora dihormati, bareng balik nggawa CRV tak Alphard dihormati, iku semua makanan hak mobil Alphard. Paham ya? Kowe ora berhak napa? Mangan. Mergo sing dikeki iku Alphard. Haram mbok pangan, paham? Iku gak ora napa? Ham. Paham gitu. Jadi wong-wong sing paham-paham gitu. Dadi niki wonten masalah-masalah napa wektu alam taro ila rabbika kaifa maddadzilla walau syaa. La ja'alahu sakina tsumma ja'alna syamsa alaihi dalila. Tsumma qabadnahu ilaina qabdai yasira. Wa huwa ta Allah alladzi ja'ala kang gawe sapa Allah lakum maring sira kabeh alaila ing dalem wektu bengi digawe libasan ing pakaian. Satiron tegese ing barang sing nutupi, kalibasi kaya dene pakaian. Wa naumalan Allah gawe ing turu digawe subatan ing barang sing dadekno santai utawa barang sing nyenengno. Rohatan tegese nyenengno, istirahatno, lil abdani maring pira-pira badan biqath'il amali kelawan mutus utawa ranane kerja. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala an-nahara ing rino digawe nusyuron ing koyok tangi sangka kubur. Mergo maksude wong tangi kok turu ni. Mansyuron tegese den sebar fihi ing dalem nahar. Ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling wong sing iman, uzkuru ilinga sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad nih. Rungokno nih, kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad itu satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipaksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran apa? Makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya, betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kowe delok Bukhari wis mriyang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidannya gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulisnya wong dhisik gede-gede, iku dimot unta ora kuat. Saiki kan ketulisan kan cilik-cilik. Riyen kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan iku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persisnya orang Nabi ya paling ya seperti itu, tapi hebat lah pokoknya. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja yang mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Timbang kok dipateni ora iso mulang satu ini. Ahmad bin Hanbal itu ada penasehatnya itu bilang gini. "Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis, yang penting selamat. Waqad qala ta'ala wa tulqu bi aidikum ilat tahluka." Yang ngandani ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang nggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodoni lah, kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jadi Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah, kalau terus kula mbek jenengan konco. Temannya ditanya gini. "Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Makmun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad." Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk. Nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut wal yasyhad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima rafatun satu sih wal yasyhad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang menyak. Makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras, karena memang supaya ada apa saksi lah. Yang mirip bener tuh Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid, terus di podium kan disaksikan orang banyak, karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duit ah muni ditaksir aman di ngapa kan kayak sokong. Singkat cerita, semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, "Haula," mereka itu para pencatat omongan saya. "Udilluhum am amuta dunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk?" Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya audilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngeber. "Jangan, bal la tudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan." Akhirnya Imam Ahmad tuh mantap, "Aku milih mati daripada aku salah ngomong wong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk." Pas ning perjalanan itu ya ning perjalanan itu ketemu maling. Maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya macam hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kawulane Pangeran. "Ya Ahmad," jare. Ngandani lucu. Ya maling jan preman maling. "Ya Ahmad," jare. "Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku." هكذا قالوا. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Ya malah orang muni yo هكذا قالوا. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. هكذا قالوا, mereka mengatakan demikian. Kowe tak ceritani. Aku iku maling. Wah, digebuki polisi iku wis ra ketung, 1000 piro. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni ya maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Dicibir kok ambek maling. Wah, metu Hambal tambah semangat siap dicambuk mergo maling wae demi batil wani, aku demi hak kok gak wani. Malingnya ya preman ya. Aku biasa bodoni. Orang maling tapi ngaku ora maling, ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil, mosok jenengan demi hak ra wani. Mulane kata Imam, ketika dia dicambuki, bahkan ada dua onta, yang satu bawa kaki satu, yang satu kaki satu, berjalan berlawanan. Ahmad bin Hambal pingsan. Ketika sadar dibegitukan lagi berkali-kali, pingsan lagi. Ahmad bin Hambal jare لم أزل قول ذلك السارق يؤلفني. Aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku mergo kata-katane iku mengiang-ngiang ning ati bener. Dadi Ahmad bin Hambal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. لم أزل أترحم له. Selain Ahmad Hambal, aku ra gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya bar iku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hambal. Nah, ini seperti ini itu sudah nubuah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad Hambal boleh bodoni mergo ana ayat ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hambal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka أضلهم, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya, ya sudah. تفضل يا أحمد. Akhirnya Imam Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat, bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Bareng menghormati dia ini didadekno qadil qudhat, dikai dhuwit, dikai penghormatan, duwite cara saiki miliaran. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. "Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiat. Tapi apa saya kuat disiksa di dhuwit?" Akhirnya ditolak. "Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi jadi duit?" Menolak juga. Menolak di penjara mergo mau hadiah. Jadi penjara ping pindho. Nak kowe kan gak barokah, barokah. Bangsa duit is barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah. Nubuah itu disiksa yo fitnah, duit yo fitnah. Nah, kowe kan gak nubuah, disiksa loro, duit empuk. Wis pokoke ya, tapi ora apa-apa wong kowe ora Imam Ahmad bin Hambal. Ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mulane ulama-ulama nak ngendikan Ahmad bin Hambal حجتي فيما بيني وبين الله. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hambal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku dua percetakan, dua penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang ada masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kowe Arba'in Nawawiyah mau di naskah, padahal regane 5000. Apalagi kayak Ihya, saya Ihya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al Qahirah punya. Semakin kita pinduk sama lah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa mengakses. Nah, Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, قيل sampai 7, terjadi qiro apa? Sab'ah. Karena ya tadi apa ya, logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya نشرا ada yang apa? بشرا. Ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang nggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan tujuh apa? Cara. Kowe kober tuh ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah. Kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah, menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu. Paham ya? Negara juga nggak melarang. Nak kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti sahid. Semua itu kowe ora penggemar. Bareng ditembak ora ono sing kenal, malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang. Semurah, mudah. Wis gampang lah, pokoknya gampang. Mulane kula seneng nek ana cerita-cerita wong kapundhut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora perlu pas sujud, ngel-ngelo wong. Ngurang ibu-ibu. Jadi malah repot kabeh. Ya, tadi kula warai iki, carane berpikir nubuah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya napa؟ سيماهم في وجوههم من أثر السجود. يا أيها الذين آمنوا eling wong sing iman اذكروا eling sira kabeh نعمة الله nikmate Allah عليكم ngatasi sira kabeh. إذ جاءت nalikane teka كم sira kabeh apa جنود apa pasukan. Pasukan من الكفار sanging pira-pira wong kafir. Ini perang Khandaq. متحزبون tur koalisi kabeh. Utawa ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. أيام حفر الخندق ing dalem dina-dina pas ngeduk Khandaq. فأرسلنا mongko ngutus ingsun, ngongkon ingsun ريحا ing angin وجنودا lan ing pira-pira pasukan لم تروها kang ora ningali sira kabeh ing junud من الملائكة saking malaikat. Eh, wong-wong sing iman, kowe iku eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Yaiku pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. وكان lan ana sapa Allah Allah بما kelawan perkara تعملون kang nglakoni sira kabeh iku بصيرا mirsani. بالتاء kelawan ta تعملون apa sing mbok lakoni iku, misale من حفر الخندق yaiku ngeduk napa khandaq. وبالياء lan sebagian qiraah iku maca kelawan ya, berarti وكان الله بما يعملون بصيرا. Nak بما يعملون maknani وكان lan ana sapa Allah Allah بما kelawan apa wae يعملون kang nglakoni sapa wong kafir iku بصيرا mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani, maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah, diwaca وبالياء kelawan ya rupane من تحزيب المشركين saking oleh bala-balane wong musyrik. Jadi kira asap aku mboten masalah. تعملون maknane ya kena, يعملون gini apa? Kena. Jadi misalnya تعملون seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan, para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa? Ya bela Nabi, bikin khandaq, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan. Ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat Nabi Islam. Lain nak وبالياء kelawan ya rupane من تحزيب المشركين saking balanane tiang-tiang napa musyriku بصيرا dat sing mirsani. Ada seorang wali kalau munajat matur teng Pangeran, "Ya Allah, angen-angen yang panjang itu menipu saya, nggih, senang dunia merusak saya, setan menyesatkan saya, nafsu yang memerintahkan keburukan menghalangi dari kebaikan, terus teman buruk pasti akan menolong atau membantu nopo keburukan وقرين السوء على المعصية أعانني." Niki teori umum ya. Kemudian wali itu bilang فأغثني يا غياث المستغيثين, maka tolonglah saya, ya Allah, karena Engkau adalah zat yang menolong orang yang minta tolong. Mesti minta tolong lawan nafsu, ngelawan حب الدنيا, ngelawan طول الأمل. Terus فإن لم ترحمني فمن ذا الذي يرحمني. Kalau Engkau tidak kasih sayang sama saya, lalu siapa yang bisa mengasihi saya? Iki dawuhe wali. Ini iki napa nggih, cara cara tiyang sakniki psikologi ini tiyang wong ati cilik, napa? Wong ati cilik. Nah, jenengan mbek kula wis wong ndablek, dadi ora usah wedi dunya. Dadi nek sampean kan angen-angen urip iku sugih, nek sugih ngamal bangun masjid. Jadi طول الأمل sampean itu keren, napa? Bayang sugih bangun apa? Masjid, terus bojo papat. Nurut nurut kabeh, ana tambahane. Papat nurut kabeh. Dia anak soleh kabeh. Allah. Iku ora طول alim kabeh. Iku ora طول الأمل, iku fantasi iku jenenge. Itu fantasi. وحب الدنيا أهلكني, seneng donya ku ngrusak. Napa kan gak seneng duwe dhuwit, duwe mobil, ngaturi kiai, ngrimat mai kiai, pokoke dadi apik. والشيطان أضلني, lah ini bener nih, setan menyesatkan saya. Jadi cari sing aran Hikam lucu, sing aran Hikam ngendikan ngene. Pangeran saking senenge menungso. Iku nak sesate digolekno kambing hitam, iku digawekno setan. Jadi nak berpikir, jadi bagus lah maksudnya, bagus itu. Kan kok kowe ini wis sesat toh. Nah, kok nak ketemu Pangeran, kenapa kok sesat? Ini wonten setan bagus. Ya kemungkinannya loro, Pangeran maklumi, mergo kowe korbane setan. Utawa malah ngeblesno kowe ning siksa. Mergo ngambing hitam nopo? Setan. Kowe milih ndi potensi ini. Jadi nak cara cara Hikam niku setan منديل هذه الدار, منديل niku tisu atau kaju. Setan tiga Pangeran itu tinggal lap. Jadi karena Allah itu mencintai manusia, kemudian saking cintanya Allah kepada manusia, kalau ada kesalahan itu ditimpakan ke setan. Ini bagus. Itu kalau setan masih makhluk yang lain yang menyesatkan kamu. Problemnya kamu sudah menjadi setan, nah, itu masalahnya. Makanya sebetulnya kalau masih begitu nggak apa-apa. Misalnya ini loh kemana? Ono wong ayu ngerayu kowe, wengkek, ngerayu terus menerus. Kira-kira bojomu iku nyalahno kowe ta nyalahno cah ayu sing ngerayu kowe? Enggak sing normal ya. Nyalahno sing ngerayu. Mergo kowe reputasine khusuk misalnya. Khusuk campur adi duit itu kan solid biasanya. Wong lanang solid itu nanti dua satu khusuk nomor ora duit. Iku solid, solid dari godaan setan. Nanti khusuk tok di duit masalah. Utawa di duit tetap khusuk masalah, tetap pola. Pokoknya paling solid. Nak kepengen nolak apa? Setan khusuk biar di duit. Wah, itu hebat. Itu benteng terbaik. Tapi kira ora siap kan? Ya orang ora iso ngerayu to, nang SMS yo dhuwit kok. Traktir yo. Terus wong nek di dhuwit aurane ra ono, nguduk delok wis ora seneng. Wong ngisi ubel ora kuat. Wis melarat iku wis masyaallah tenan. Barokah maksudnya dalam dunia ini barokah. Melarat campur apa? Khusyuk. Mergo nak melarat ra khusyuk akan berusaha semaksimal mungkin di dhuwit. Mbok nyolong, mbok nyopet, wong jenenge ra duwe khusyuk. Nah begini, makanya wali-wali itu melawan ini, tak warai. Kalau dulu itu, nyuwun sewu, dulu itu saya tidak senang kalau misalnya ada orang kok ingin jadi wali, itu dulu saya tidak senang. Nggak senangnya bukan karena apa-apa, karena tak anggap itu berlebihan, namanya berlebihan. Wong soleh pas-pasannya kok kepengen jadi nopo wali. Gitu. Nomor dua kan nggak baik lah kita nyaingi Abdul Qadir Jilani, nyaingi Mbah Hamid Pasuruan, nyaingi wali-wali sing resmi lah. Selain itu masyarakat ya siap, roh kowe terus jadi wali, maksudnya kok ora ikhlas lah maksudnya. Ndak keriting terus wali kan maksudnya nak kowe lho, nak wong liya dadi wali monggo lah. Gak misalnya ujuk Mustafa wali kowe gelem nyucup gak? Misalnya ujuk-ujuk atau Rohen ujuk dadi wali kan koyo keberatan. Maksudnya ya bukan apa, ini kan menyangkut harga diri ya. Dan sing dadi wali ku wong ganteng-ganteng, Mbah Mun Salim Allamah ganteng sepuh kan gampang lah ikhlas itu. Memang iya terus. Tapi setelah saya mengkaji, saya itu dapat satu alamat, itu tetap bagus. Kalau pengen jadi wali ya apik, pengen jadi ahli swarga ya apik. Karena itu termasuk Allah bikin cara ini tenan. Kalau nganti ngomong ini ngarepe Pangeran, saya akan tanggung jawab sampai sebenarnya ketemu Allah. Rangsangan ini itu bagus karena itu satu-satunya cara atau di antara cara di mana kamu itu bisa nikmati kebaikan. Bayangno iso dadi wali kaya wali-wali ya aja kaya Abdul Qadir lah, keduren. Ketua wali sitok wae, maksudnya sing wali-wali biasa wae. Karena manusia itu kadang ngidolakan wong ayu, ngidolakan artis, ngidolakan pemain sepak bola, ngidolakan yang sifatnya duniawi. Artinya di antara cara Allah mensolehkan seseorang itu ngidolakan apa? Wali. Sehingga dia ini terus gara-gara ngidolano wali, krungu-krungu syaratnya jadi wali ku wiridan, bengi-bengi wiridan. Meskipun motifnya kepengen jadi wali. Meskipun malaikat ya ada, ndak respon maksudnya ini. Maksudnya mangkelnya malaikat. Wiridan arang-arang yang kepengen jadi wali. Kowe ora kena azab wis apik, mesti malaikat ya responnya gitu. Tapi itu bagus lah. Akhirnya apa? Terus efek foto. Nah, ngidolakan artis kan foto-fotonya artis. Ini kadang ngidolakan wali kan ya foto-fotonya wali. Ono sing wali, macam-macam lah. Efek terus penyebutan. Akhirnya sering nyebut misalnya wali-wali alim lah misalnya. Siapa saja orang alim kan pasti wali ya. Akhirnya sering nyebut orang-orang alim. Akhirnya apa? Rumah itu بذكر الصالحين تتنزل البركات. Rumah itu akhirnya sering nyebut misalnya Mbah Mun, Mbah Hamid, Mbah Ali Maksum, Mbah Munawir, Mbah Arwani, pokoknya nyebut. Coba kalau kamu idolakan yang tidak wali. Akhirnya anak pertama itu kebenaran. Michael Jackson itu sapa iku? Sebut apa ini? Sono gambare ono, gitare ono, sering disebut. Sehingga akhirnya aku setuju kalau ada orang berambisi jadi wali, setuju, karena ini cara untuk dia tidak masang gambar-gambar yang lain. Jadi soleh pas-pasan ini dirangsangnya jadi wali. Meskipun aku tahu itu gak mungkin, tapi pokoknya ngono. Ya, maksudnya itu trik ngelawan apa? Ngelawan kekuatan sebelah maksudnya. Lu paham tenan to ora jadi wali? Mulane kowe dokumen dadi wali tak baro, aku duwe trik ngelawan setan. Karena itu di antaranya saya itu punya metode. Kamu boleh ikut karena ini ada di Quran, boleh ikut. Soal ditompone Pangeran ya nunggu nunggu ketuane lah, mosok enak kan. Allah itu pernah nyifati orang beda, apa? Innalladzina yarmunal muhshanatil ghafilat. Saya ulang lagi ya. Orang yang menuduh orang mukminah di antara sifatnya itu al-ghafilat, yang pelupa. Ghafilat maknanya pelupa. Nah, caranya jadi wali kan. Nah, aku gak jalur sing uraan, sing cepet. Ya, nak milih jalur khusus ya monggo. Di antara caranya jadi wali itu sarannya terus al-ghafilat, pelupa. Itu kata Sayyidudin bin Abdul Salam, manusia bisa jadi orang baik dimulai dari lupa dulu. Lupa dari sesuatu yang buruk. Misalnya lupa pornografi, lupa. Ini kan selama ini kan teman buruk ini. Wah, kurang lanang, nak urung ngrasakno berbagai perempuan. Akhirnya kita mendefinisikan kenikmatan urung lanang nak urung narkoba, urung lanang nak urung nyicipi berbagai perempuan. Nanti di kuliner juga gitu, yang nggak sampai maksiat, tapi kowe urung wong nak urung ngrasakno berbagai apa? Kuliner. Terus gitu. Bandingkan kalau kamu daftar wali. Wong iku urung iso ibadah nak urung wiridan lali apa wae kecuali eling Allah. Akhirnya kan jajal-jajal koyo apa dadi wali ini wiridan. Lali TV, lali duit, termasuk lali tanggung jawab macam-macam. Jenenge latihan ya kan, jenenge latihan, itu salah no. Tapi kan terus bergaya resi apa? Bergaya resi. Nangis, meskipun akhirnya bareng ditakoi ya mergo mikir utangnya, tapi seru, no? Seru. Nah, kita lebih senang kalau seseorang hamba menuju jalan ini. Sementing ada ghafilat, ada unsur apa? Lupa. Karena kalau kita ingat maksiat itu tersandera. Eh, jajal lah kan ke gua bar ning kamar kayak gambar wong ayu montok ayu, narang ngenes itu. Ngenes siji kok aku ora di bojo ngono iku wis ngenes. Terus ketika kamu melawan tidak zina itu butuh perjuangan. Tapi coba kalau kamu lupa sama sekali tentang itu, kan nyaman hidup itu. Maka syarat kenyamanan adalah al-ghafilat, lupa hal-hal yang menyibukkan, lupa hal-hal yang menggiurkan. Makanya banyak wali, yang pertama metode jadi wali itu rumahnya itu dipasangi kuburan. Masyhur itu ada wali bikin kubangan kuburan dikai kafan. Kemudian sholat kebar dulu iku sholat meneh. Saiki ora ya, digo seni. Wah, repot kena seniman kok apa ya dadi apa? Seni. Pemenang Joko ono es apa? Dracula, es pocong ngono, akhirnya barang-barang ngono serama. Jadi saya pastikan kalau sampean ingin jadi wali itu tak terima. Soal sahnya nanti dipertimbangkan. Tapi yang jelas itu awal kebaikan karena tadi kalau kamu berteman orang jelek mesti gojlokan ngono. Wah, kayak wong lanang opo mau ora rasane wong Indonesia, ora rasane wong Thailand, wong India, itu provokasi terus. Di narkoba juga gitu, di uang gitu, di kuliner gitu. Meskipun kuliner tidak sedosa itu ya. Tapi kan akhirnya orang itu termotivasi untuk halal ke sana. Tapi nak kowe kumpul wali kan, kowe kurang mukmin tenan, nak ora ngeling Allah nganti lali segalanya. Bengi-bengi lewatian mau, lampu ini, suwe eling Pangeran. Astagfirullah. Wes anake ndelok TV di rono wong anan di baro telepon ra diangkat. Panjenengan ngangkat, iya ngake utang. Tapi itu awal kebaikan. Nah, di sini itu pentingnya berteman orang soleh. Lho, kula ngrasakno. Kula nganti ngalim ngeten ya baru kayak konco. Misalnya saya kancanan putra-putrane Mbah Mun, wong rong alim nak rong iso maca Mu'in lanyah. Akhirnya kan kepengin iso maca Mu'in. Hanya mungkin kalau sampean berteman keluarga Mbak Arwani gitu, wong rong korek tenan nak rong iso sapa. Nah, saya misalnya bandingno kancanan wong nakal. Wah, urung lanang nak urung nyabu, urung lanang nak urung ngrasakno wedok akeh. Kan terus provokasinya kan. Makanya di sini di antara fatwa beliau apa? Hindari berteman sama orang jelek atau orang buruk. Nah, itu dimulai dari mana? Biasanya setan itu kan mulainya dari rangsangan. Nah, mulane kalau suwun, soalnya kudu seneng wong soleh. Mulane agama itu berkali-kali ngendikan. Pertama jadi orang soleh syaratnya apa? Mahabbatus solihin, mencintai orang soleh. Ya tentu min bainihim wa fi muqaddimihim wa fi imamihim. Mahabbatu Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tentu mencintai orang soleh ya tentu sangat, terutama ketuanya lah, imamnya. Tapi kalau Rasulullah itu kan keduwuren. Kulo lah ra pati setuju nak sampean langsung Rasulullah. Karena keduwuren. Iya, jajal ke bayangno seneng Nabi, pokoknya seneng Nabi langsungan dong maksudnya. Kan butuh penjelasan. Lalu seneng di bab apa? Makanya tetap harus ada tahapannya, ulama dulu. Maksudnya ya mesti seneng Nabi, ku mesti, tapi ada apa? Tahapannya. Karena kalau kamu muni langsung seneng Nabi, problemnya adalah riwayat yang kamu terima itu apa? Dan kadang itu riwayat yang tidak benar. Banyak wali yang mengartikan فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين, bahwa untuk mencintai itu urut, mencintai solihin dulu, diwalik diwalik. النبيين والصديقين والشهداء, berarti mencintai solihin dulu, baru mencintai syuhada, baru mencintai siddiqin, baru mencintai para nabi. Karena kamu kalau langsung para nabi itu resikonya secara riwayat, engko nang misalnya enak ya jadi nabi misalnya, wah, anak buah wah deh, terus nyuwun sewu garwane akeh, kan terus repot ya. Khayalmu itu salah gitu. Tapi kalau kamu cinta Nabi dibina ulama, napa dibina ulama? Niati rabi nguatno Islam, niati ngumpuli bojo ben anak turune nglahirno wong soleh. Terus seneng Nabi kan pas. Oh, nak ngono mandik man Nabi garwane akeh, yen ngrumat wong akeh. Nak ngono Nabi zuriyah akeh, do dadi habaib wong soleh-soleh. Mergo memperkuat wong sujud, wong Islam. Kan terus pas antarane seneng mbek ilmu itu pas. Coba kalau orang misalnya seneng Gus Baha tapi gak pernah ngaji, jare, karena enak mesti pikiran enak jadi Gus Baha. Umatnya wakeh. Dikon mati ya nurut, kon nyemplung sumur ya nurut. Wah, terus kacau. Carane seneng yo kacau kan? Tapi kalau senengnya بالعلم, paham ya maksud saya seperti itu. Jadi tentu kita langsung seneng Nabi tentu. Tapi dengan cara sing diriwayatno ulama. Makanya masyhur ada pepatah لولا مربي لما عرفنا ربي. Tanpa yang mendidik kita, kita tidak tahu Tuhan. ولولا العلماء لما عرفنا الأنبياء. Kalau tidak ada didikan ulama, kita pun tidak kenal. Coba orang-orang yang ngaku nabi palsu itu kan gara-gara korban riwayat. Nabi nak entuk wahyu itu dhewean ning gua. Wong mun taut-tautkan diri ning gua. Bareng gremeng-gremeng krungu apa, terus dekne metu ngaku nabi. Coba kalau senengnya dipandu ulama. Nabi Muhammad itu nabi akhir zaman, ra bakal ono nabi neh. Jadi dia itu menutup khayal kemungkinan dia jadi nabi. Makanya menurut saya ngaji ulama itu wajib fardu ain karena itu cara cara kita untuk mencintai nabi secara benar. Nah, makanya saya tadi bilang, kau langsung mencintai nabi kaifiyah maksudnya. Tentu kita semua mencintai nabi, tapi kaifiyahnya nunggu yang ditentukan ulama. Kalau mencintai nabi pasti semua orang Islam pasti mencintai Rasulullah. Tapi jangan dengan cara yang kamu dengar-dengar dari riwayat yang salah. Makanya masyhur itu kan perdebatannya Abi Sufyan sama Sayyid Abbas. Ketika Rasulullah Fathu Mekah, kowe ora ngarah krungu tarikh iki, tak jamin. Kowe iki ning kitab gedhe ora. Menawa ya tau krungu tapi ra dong. Kita ngenyek sampean. Dosa aku ngenyek ambek ganjaran mulang itu, ganjar mulang ra sah mbok tiru. Ben ganjaranku ora kakean, ra sah mbok tiru. Ben kowe yo di ganjaran, maksudnya ganjaran ngaji mbek ganjaran dinyek. Karena kira itu sebenarnya nuntut aku ning akhirat kan lumayan, dia hak tuntut. Tapi kan aku sekali bales terus ra imbang gitu. Aneh-aneh. Harus ini tersinggungan kok cawe itu biasa wae maksudnya. Kanjeng Nabi niku Fathu Mekah niku kan membawa pasukan besar, pengikut besar. Saya ulang lagi, pasukan besar, pengikut besar. Abi Sufyan itu barusan masuk Islam atau mau mendekati masuk Islam. Dia presiden Mekah. Terus Nabi ku ya unik, maturnya tentang Sayyid Abbas. Sayyid Abbas sudah Islam terpelajar, Abai Abdullah bin Abbas. Paman, Abu Sufyan nanti ajak di Tal ini, di gunung ini, supaya dia tahu pasukan saya. Jadi Nabi itu sofos. Nabi juga memperlihatkan kalau pasukannya kuat. Ada kafilah pertama dipimpin sahabat ini, kafilah ini, itu terus saat ini kados peleton. Peleton ini dipimpin ini, peleton ini dipimpin. Terakhir ada peleton terbesar yang dipimpin langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika setiap lewat, Abu Sufyan komentar ini, قد بلغ ملك ابن أخيك. Oh, cek hebat kerajaane ponakanmu. Wah, Sayyid Abbas tersinggung. هذه النبوة, ngawur, bocah ora pahaman. Iku nubuah. Jadi artinya gini, orang lain akan melihat Nabi kalau nggak diilmoni enak jadi Muhammad, wong anak buahnya akeh. Enak jadi anak buahnya akeh. Ya, satu saya enak jadi ratu sejagat, anak buah akeh. Tak terus ya. Itu bahaya, memahami seperti itu bagi kita itu bahaya. Paham ya? Tapi kalau kita memahami secara nubuah sing diwirosahno ulama, ya, memahami nubuah sing diwirosahno ulama. Betapa baiknya Rasulullah. Orang dikembalikan mencintai Tuhan. Dari mereka menyembah batu, sekarang harkat martabatnya menjadi tinggi karena diajak menyembah Tuhan yang hakikat, yaitu Allah Subhanahu. Akhirnya kita mikir, هو سيد الأنبياء، هو سيد المرسلين، هو إمام المتقين. Cek pinter ya jenenge wong, jenenge Nabi Muhammad. Wong sangka ino nyembah watu, nyembah wong padha wong misalnya. Dadi nyembah ning Allah Subhanahu wa taala. Sangka seneng nyanyi-nyanyi sing ra jelas dadi saiki maca tasbih. Dadi akhirnya nyifati Nabi ku إمام المتقين. Paham ya? إمام أهل الطريقة, إمام أهل الشريعة. Coba kalau kamu tidak punya ilmu itu, ngelihat Nabi diikuti orang banyak, ini enaknya jadi Muhammad, pengaruhnya gede. Banyak nggak sekarang orang yang nggak suka kiai, terutama zaman PKI? Nah, ngenyek kiai itu kan penghisab. PKI dulu nanamkan orang benci kiai itu karena dipadakno ketua preman. Tengok-tengok neng omah untuk setoran. Loh, betul loh, komunis dulu kalau menanamkan orang benci kiai seperti itu, enak jadi kiai. Santrinya kon kerja di ladang, dia tengok-tengok, nanti panennya disetor. Kan itu provokasinya seperti itu. Nak membenarkan logika itu ya rontok berarti, paham ya? Ya rontok terpapar atau di sisa-sisa. Ya semua. Artinya apa? Karena memahami kiai tidak difahami secara nubuah. Tapi kena seneng ulama dengan makna difahami secara nubuah, maksudnya وراثة النبوة. Wah, kitab panjang keramat. Lha Gus Baha mulang yo ora ono sing gaji oleh seneng tenanan. Sing ngaji ora paham yo seneng. Wah, iku nak gak keramat ke iso. Wah, akhirnya kan sopan. Kan yo aneh wong ora paham kok seneng. Wah, iku hebat hebat. Lho, nak aku seneng wajar paham. Ini kan sing keramat aku tak sampean. Yo keramat sampean ya. Cara ono pakar psikologi mesti muji sampean. Gus Baha nek mati ngaji wajar dong kan dia paham. Kira paham. Guyu, yo istiqomah teko. Wah, itu bingung peneliti ini ada apa ini. Paling enggak dianggap kekuatan magic. Gak karu-karuan. Sehingga ulama itu ada tahapannya, memahami Nabi. Oke ya, kita tentu, saya ulang lagi, tentu kita mencintai Rasulullah dan langsung mencintai Rasulullah itu boleh. Tapi tetap harus dengan cara sing ditetapkan para ulama. Tanpa itu kita tidak bisa. Itu kan seperti Abi Sufyan memahami Nabi, قد بلغ الملك ابن. Cek ponakmu saya dadi raja gede, wong wong nurut. Sayyid Abbas duka, iki nubuah. Beliau punya pengaruh seperti itu nubuah. Ya kayak begini lah misalnya. Ini وراثة نبوة. Kalau tidak nubuah gimana coba? Kalau wong delok dangdut kan wajar, delok wong ayu. Wajar lah cara sing delok akeh. Apa mana terlibat bisnis-bisnis yang menjanjikan dolar. Wah, kan wajar cara wong terpengaruh. Iki kowe kan gak jelas mlebu swarga. Kowe wis ngaji ngene iki kan ya ora mesti mlebu swarga. Swarga ora mesti, paham? Ora mesti. Bar iku terus ngalim kok Gus Baha, ora mesti. Bar iku entuk bojo ayu, ora mesti. Payu ayo, ora mesti. Dadi uripe enak, kok tetep dilakoni. Wah, iku ku nubuah iku ana warisan apa? Nubuah. Kok العلماء ورثة. Dan itu nyata, lu nyata. Jajal kowe iku untuk apa jajal kok ngaji? Swarga ora mesti. Aku yo ora roh daftar ning swarga. Neraka yo ora mesti, tapi jelas mbok lewati. Potensi cebloknya mau tinggi, tinggi sekali potensi cebloknya. Nah, ora rencana liwat to. Rencana aku terbang, mana liwat tuh ketoke wis medeni wong tenan. Dadi neraka iku mesti tak dudono. Dalane iku cuwili. Terus kowe liwat ning dhuwure. Wis ngono sik digantoli kok ngisor. Lah nek sing terbang ku ora pati digantoli, mulane wali-wali ku ambek Allah di terbangno. Ben gak kena oh. Gantoli iki tenan ya. Mulane cara wong belah, wong belah, wong belah, wong belah iku wong pinggir laut iku jenenge cara nggonku wong belah. Aku tau diprotes wong belah iku kalah, jeneng wong belah iku pinter tenan. Tau ana usum wedhus Australia gitu. Wis powel tapi gak ono apa sungune. Kan lemu-lemu. Ya kula kan wong alim fikih normal, waras. Takoki wong ya sah ya sah. Wong seneng rin, wong desa seneng, butuhe dagingnya akeh. أول من sing protes wong belah ki Mas. Gus, piye lho ngono kok sah iku piye? Wong korban ditumpaki. Nek gak ono sungune cekelan opo? Maksudnya itu di corong belah, sing wedhus sing sadi korban sing sungune iku sing kok wedhus Sukabumi lho. Sing berangga. Mergo dekne bayangno nggo cekelan. Wah, matekno wong. Wah, akhirnya ya wis, semenjak itu wedhus secara gak payu. Mergo di-hoax lah sebenarnya, dibully, kowe nak korban nganggo iku ora iso cekelan, ceblok. Jadi fikih itu ya harus mendengar kaum belah. Jadi tangan-tangan masyarakat. Nah, itu rontok kacau ya, secara ilmiah kacau. Kalau sing rontok ilmiah paling kacau masalah korban sapi 7. Korban itu kan kanggo wong 7. Nah, kadang Mustafa itu korban tahun ini, tahun ngarep itu bojone, pas bojone bareng Ruhin. Nah, pertanyaan esok ben bojone Mustafa itu bareng. Resiko loh korban 7 kan nggak mungkin. Suami istri kan kadang nggak kuat tahun yang sama. Berarti tahun ini suami, tahun berikutnya istri. Lah, tadi bojomu ayo bareng Fauzi. Oh. Lah iya, pertanyaannya bojomu bareng sapa? Wong korbane melok paket bareng Mustafa. Apa meneh nek sing lanang ora korban, sing korban bojomu tok. Lha wong hukume Pangeran di logika. Akhirnya kan bojomu bareng rombongan wong liya sapi 7 mu. Lah nek dosokan terus piye? Lah ngono agama kok diakal ngono, ora usah ngono, wis aneh-aneh. Mulane sakniki ini wedhus teng kula sing napa? Sing Australia sing ora ono sungune ora payu. Mergo kula dipeksa fatwa kon sing ono sungune. Lah akhirnya aku ngomong, "Nggih Mbah, sing wonten sungune mawon kesane gitu." Akhirnya dia ngomong, jare Gus Baha sing kudu ono sungune. Dadi ngono riwayate. Padahal aku ngomong, "Nggih Mbah, nak jenengan sing wonten sungune." Oh, tapi anggere wong diceritani jare Gus Baha korban kudu ono sungune. Matene wong. Ape tak lurusno ben wis. Ya kadang ono sing ulama-ulama fikih usil. Mosok Gus syarat korban kudu ono sungune. Sing ngomong ngono sapa jare tiyang? Kowe ulama kok bento. Nah, maksudnya wong sing rawine rawi ngene kok mbok ndelek iku bos. Ulama nak arep pati di dhuwit ngono akhire bingung. Ono kok ditampa, ono berita apa ditampa. Mungkin repot, jadi kiai iku repot. Coba tadi yang masalah sapi ditumpaki wong 7. Bojomu melok rombongan ikhlas ya. Ya nek ikhlas tak sahno. Nek ra ikhlas tak gawe fatwa baru. Ojo daftar yang potensi. Oke, baru. Ini ora usah ngono, agama ora ngono. Memangnya Pangeran gak kuwasa ngekei sapi 7? Baru kayak ikhlas, wong sitok dikai sapi sitok, ora perlu sesekan. Lah nek itu tenan, masih sapi itu cuma wong 7 ora sedeng mana. Ngono iku ama agama iku saking regani. Maksudnya iku saking agama iku efisien, 7 cukup, sapi sitok cukup 7, saking apikane Pangeran. Ngono ora usah mbok tafsiri terus sapi sitok ditumpaki wong. Engko sesuk ada pertanyaan, iku nak sapi sehat, nak ora sehat ora kuat. Malah panjang kan. Iku kudu sapi terlatih, ora terlatih nak ditumpaki iku berat. Bocah kok Mu'tazilah. Tapi saya pastikan ya, kalau suwun ya, jenengan nak seneng Nabi, kok aja langsung, tapi nganggo el. Dulu para sahabat itu kalau mau mencintai Nabi itu ya pamit. Saya tahu cara bersolawatnya Allah kepada engkau. Lalu kita kalau membaca solat kepada engkau gimana? Loh, kalau enggak bisa. Tak warai Mas, ini khusyuk lah, bahaya wong khusyuk. Nah, gak dididik. Sahabat semua mencintai Nabi. Dan ketika itu sahabat sudah tahu caranya Allah memberi solawat penghormatan kepada kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. إن الله وملائكته يصلون. Lalu sahabat tanya, lalu kita yang mencintai engkau, cara bersolawat gimana? Andai kan tidak diajari Nabi, maka langsung begini. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Kamu dapat rahmat, dapat salam. Pertanyaannya, lho di otoritas apa? Oh, ujuk-ujuk kowe di solawat karena Kanjeng Nabi. Wong kira mau neraka iku apik kok. Tapi diwarai Nabi, قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Kamu mengatakan اللهم, berarti apa? Kita diajari Nabi, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau kamu hormat saya, otoritas itu kembalikan ke Allah. Saya ulang lagi ya, kita ini dibanding Nabi kan nggak punya apa-apa. Kan nggak mungkin cara mencintai kita kepada Nabi, kita memberikan yang milik kita kepada Nabi. Loh, kita di depan Nabi itu nggak siapa, siapa, nggak kelasnya. Kebaikan kita nggak ada kelasnya. Tapi kita ingin memberi sesuatu kepada Nabi. Tapi kita tidak punya apa-apa. Coba kalau nggak ditanyakan dulu, kan mesti kita akan ngomong segala kebaikan saya mau tak kasihkan Nabi, lu itu di kebaikan nopo. Maka terus diwarai Nabi قولوا اللهم صل على محمد. Memang riwayatnya على محمد sih. Terus kita secara etika nambahin apa? سيدنا. Jenenge Ruhin ya Ruhin, ora ono Pak Ruhin. Cuma tonggone ya pantes tua diundang Pak. Ngono kok diperdebatno. Mesti ae lahirnya jenenge Ruhin, kok sing rada takzim muni Syekh. Nah, sing sedengan yang muni Pak. Nah, artinya apa? Nabi yang mengajari kita, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau ingin sholawat ke saya, mintalah kepada Allah. Sehingga redaksinya akhirnya apa? قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Nah, kenapa ada وآل محمد? Rasa kita sebagai orang seperti itu. Misalnya saya dicintai orang, sering dikei duit Ruhin misalnya. Tapi Ruhin kalau anak kulo Hasan gak tau ngekei duit. Tentu saya kan isykal. Wong seneng aku, ora seneng anak. Itu kan normal. Makanya menurut saya ajaran itu fair. Seneng Nabi ya seneng sak keluarganya. Kan ya, ya ada lucu kan, hormat bapaknya tapi anaknya enggak, hormat orang tuanya, anak cucunya enggak. Maka cinta sejati adalah ya cinta Rasulullah, ya cinta keluarganya. Nah, terus keluarga ini punya dua makna. Ada keluarga karena gen, yaitu para habaib. Ada keluarga karena wirosah ilmiah, kayak para ulama. Makanya Nabi nak ngendikan itu dua kali, كل نسب وسبب منقطع يوم القيامة إلا نسبي وسببي. Semua nasab dan baik nasab gen maupun nasab sebab itu nanti terputus kecuali yang terhubung nasabku, yaitu misalnya para habaib, dan yang terhubung sababku, yaitu para ulama. Dong. Jadi cara mencintai sendiri itu harus ada ilmunya. Misalnya kita seneng cah wedok, bocah ayu, priayi. Berhubung kowe seneng jengkol, sampean mbok kei jengkol. Kira-kira dianggap cinta apa dianggap kurang ajar? Mereka koyo cinta itu memberi sesuatu yang terbaik. Berhubung yang terbaik cara kowe jengkol mbek rokok. Pacaran mbok kei jengkol mbek rokok, alasan kenapa? Ini yang terbaik menurut saya. Cinta itu juga harus dipelajari. Kalau mencintai perempuan, ya apa yang dicintai perempuan itu? Sama kita mencintai Nabi juga harus belajar. Nabi itu mencintai apa? Ternyata yang paling dicintai Nabi itu sholat. Sampai ngendikan وقرة عيني sholat. Kalau sholat kita benar, pasti itu otomatis bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Perilaku kita benar, maka itu bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Makanya ada ulama yang menafsirkan ini, ورفعنا لك ذكرك apa? ألم نشرح لك صدرك, terus ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك, terus ورفعنا لك ذكرك. Itu ada ulama menafsirkan gini. Kalau tafsir yang lazim kan setiap azan nyebut Allah juga pasti menyebut Muhammad atau Rasulullah, itu tentu benar ya, tafsir itu pasti benar. Tapi ada ulama yang menafsirkan tambahan begini. Itu masih gak keren karena kita ingatnya Nabi berpaketan dengan Allah itu pas azan sama pas sholat atau pas apal. Jumlahnya terbatas. Tapi yang dimaksud ورفعنا لك ذكرك adalah tidak ada seorang mukmin pun yang melakukan kebenaran kecuali saat ingat Allah juga ingat Rasulullah. Misalnya saya berbuat baik sama yatim piatu atau berbuat baik sama santri. Pikiran saya pertama apa? Berbuat baik sama yatim itu perintahnya Allah. Pikiran kedua apa? Seperti dawuhe Nabi, أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Artinya nggak mungkin seorang mukmin nyebut Allah kemudian dia tidak ingat Nabi. Paham ya? Ketika aku apik mbek Mustafa misalnya, mesti kan mergo ngapiki santri ku apik. Jare sapa? Dawuhe Kanjeng. Tapi ya harus diteruskan. Lalu kamu tahu kalau itu dawuhe Nabi? Jare ulama. Nah, makanya dawuhe cerita tadi, katanya diantaranya Said Muhammad pernah ngendikan, itu diurutkan. Jadi kita bisa mencintai siddiqin lewat solihin. Dari solihin naik syuhada, naik siddiqin, kemudian bisa mencintai secara benar, mencintai Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau cintanya pasti, semua kita pasti mencintai Nabi. Tapi ojo asal cinta, harus nunggu instruksi para nopo ulama. Karena mereka yang tahu, yang punya sanad, cara kita mencintai Nabi. Masyhur kan Nabi ketika ditanya, "Ya Rasulullah, saya ingin masuk surga bersama engkau. Lalu apa yang saya perbuat?" Jawab Nabi apa? فأعني على نفسك بكثرة السجود. Ya sudah, nak kepengen swarga mawar aku, tolong kamu harus memperbanyak sujud. Artinya apa? Memperbanyak sujud adalah cara yang memudahkan kita dapat syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Selain tentu baca sholawat saat apa dan lain-lain. Tapi sebenarnya itu hanya sebagian cara. Baca sholawat itu sebagian dari cara. Ada yang di hadis sahih disebutkan apa? فأعني على نفسك بكثرة السجود. Kalau kamu ingin sesurga dengan saya, maka tolong kamu bantu saya dengan memperbanyak sujud. Karena sujud ini khas. Maksudnya khas itu gini. Kowe sungkem neng Pangeran berdasar apa? Ajarannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu ورفعنا لك ذكرك. Jadi saya Muhammad pasti ngangkat derajatmu karena tidak ada kebaikan yang dilakukan orang mukmin kecuali terinspirasi satu oleh perintahku, kata Allah, dan perintahku itu diketahui ya lewat ajaranmu. Itu jenis apa? ورفعنا لك ذكرك. Jadi tidak usah nunggu karena pas azan. Kalau itu kan jumlahnya terbatas. Begitu juga semua kejelekan yang kita tinggalkan juga berdasar satu itu dilarang Allah dan kedua kita tahu itu karena ajarannya Rasulullah. Misalnya kita tidak zina, tidak maling, tidak nyopet. Karena apa? Diancam neraka. Kita tahu itu lewat siapa? Rasulullah. Makanya tidak ada orang mukmin yang melakukan kebaikan atau meninggalkan keburukan kecuali di saat yang sama ya nyebut Allah dan nyebut Rasulullah. Ya dong ya ini ya. Dan menurut saya tafsir itu benar. Karena kalau yang ditafsiri hanya azan kan jumlahnya tidak apa? Sedikit jumlahnya, tidak banyak. Pun kalau terus dong. Ya, dari kula suwun lah, pokoknya jenengan kudu terlatih punya kebaikan yang melupakan. Ya mau sampai lali maksiat ini mau gara-gara ambisi jadi wali, wiridan dhewean, keren. Akhirnya lali macam-macam sing maksiat. Tapi ya tentu dengan guru. Nah, nganggo guru suara kucing mbok ilham. Wis ra duwe, utang wakeh, wiridan bengi-bengi ning gua. Ana lawa liwat dari wahyu, wah, matane wong kan. Makanya harus dengan ilmu. Karena kalau dengan ilmu ada kepastian saya tidak akan jadi nabi karena Nabi Muhammad itu nabi akhir zaman. Tapi kalau nggak ada didikan ulama, kamu pasti berkhayal, dididik khayal kamu sendiri. Makanya menurut saya ulama itu nggak bisa dihindari. Ini masih udah guru-guru kita, nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Nah, cara kula kok krungu kabar Ruhin Mustafa walillah, aku tetap wani ngenyek. Paling amatir. Nanti ning klasemen tetep dhuwur aku. Ini mboten perkara sombong. Nanti ini kepen sak dhuwurku, iku sak dhuwure sombong. Wong kok ben dhuwure gurune. Aku langsung protes nih Pengiran. Gusti, cabut sedanten ilmu nih, ceblok pok. Mboten mboten, kula ya ora kepen dhuwure sampean. Pancen wis ning dhuwure, ora usah kepengen. Enak. Ya dong ya, jadi apa, cinta kita pada Nabi, pada ulama itu dielmoni, biar dengan cinta sing diridani Allah ben apa? Rasul. Kayak tadi, sahabat mencintai Nabi itu saja tanya, كيف نصلي عليك يا رسول الله. Andai kan langsung baca sholawat, pasti redaksinya salah. Mungkin redaksinya gini, semua kebaikan saya, semua ini tak berikan kau. Pertanyaannya, kamu punya apa dibanding Rasulullah? Tapi terus diajari Nabi, قولوا اللهم صل على محمد, ya sudah, kamu minta sama yang punya otoritas tertinggi, yaitu Allah. Wah, lalu Allah yang tidak terbatas kebaikannya itu prioritas kamu, kebaikan Allah diberikan kepada Kanjeng Nabi karena Nabi adalah sosok yang paling berjasa kepada kita. Ya, itu kan terus baru benar. Kaifiahnya benar, cinta kita benar dengan cara yang benar. Menurut terus no. والمقالة utawi maqalah السادسة والعشرون kang kaping piro? Pinten? Kang nomor 6 lan 20 iku ngene, قال dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh, سيأتي على أمتي زمان يحبون الخمس من الأشياء وينسون الخمس. سيأتي bakal teko على أمتي ngatasi umat ingsun apa zaman zaman. يحبون kang padha seneng sapa umati الخمس ing barang lima. Mesti umati sing umume wong kaya kowe-kowe ngono. Aja bayangno umati sing waras-waras, mboten kan ini. وينسون lan lali sapa umati الخمس ing lima من الأمور. Jadi senang barang lima, melupakan barang lima. Maksudnya umati sing umum, ora kaya Imam Ghazali, Imam Syafi'i, gak, ora mlebu. Maksudnya ora dadi bakasan, iki sing umum-umum. Umume wong misalnya يحبون الدنيا وينسون الآخرة. Eling donya, lali napa? Akrab. Yuhibbunal hayat wa yansaunal maut. Seneng urip, ora seneng mati. Kecuali wong-wong sing kasusnya akeh walian, seneng mati, ora seneng. Iku wong kelainan ya. Ini kan bakas wong waras. Wa an Aisyah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala man qala fil yaumi 25 marrah, siapa yang lafadzkan satu hari 25 kali ijazah Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal, ya Allah, berkahi saya ketika mati dan berkahi saya juga setelah mati. Tsumma mata ala firasy, kemudian dia mati setelah berdoa itu. Engko praktekno ora usah mati. Nak mati kaleng sitok umatku. Engko nang langsung kok bengi mbok waca. Waca jebule mati tenan. Wah, keren apa? Tapi tetap orang wae mati kan gitu. Ma Israel ra minat. Allahumma do Allah barik laturi berkahi panjenengan ingsun fil mauti ing dalam kematian wa fima ing dalam perkara ba'dal mauti sawise kematian. Tsumma mata mongko mati sapa wong ala firasy meskipun ning tempat tidure wong. Maksudnya dia mati tidak harus dalam keadaan perang bila fisabilillah, iku a'thahu ajr syahid. Dia dikasih pahalanya wong sing mati syahid, barokah donga napa Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Ayo warai nawar ya Allahumma barik li fil maut wa fima. Sedina diwaca pira? 25. Dina waca ping 25, anak umur cek 10 tahun ya praktekno nganti 10 tahun. Pas mati pas lali ya wis. Gak iso ke protes malaikat. Gusti, lah saya kok biasa-biasa saja katanya a'thahu ajru syahid, kok saya statusnya tidak syahid. Pas dina iku kowe mati, pas lali. Jadi ulama itu ya, santri ya kadang kurang ajar tenan. Wis pol kurang ajar santri kadang. Sama tak cerita ini cerita wali lho. Sama agak rasane dadi wali lho. Mulane jajal sekali kan. Ono kiai ku valid kan, valid iku mati separuh. Iku karuan valid mlaku wae gangsret wali, wali yang ngalim. Tak baleni wali wong alim. Ijazahi. Yang ijazahi masal ngene. Man qala fil yaumi maca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsyil azim masya Allah kana ma lam yasya lam yakun, yo doa hafizah nabawi aku ya apal wong. Wong donga iku jare go tolak santet, tolak tenung macam-macam. Dhisik tak apal lho, dhisik iku cek makome wis ditenung santet. Saiki wis ora usah apal, makome wis dijogo Pangeran, wis dada wis bar. Maksudnya wis menyatu wiridan iku. Santri iku kurang ajar. Yo kok kowe paling kurang santrine. Bareng bertijazah iku ngelirik sikile kiai ini sing bengkong mau, sing apa? Sing valid. Jadi kan padahal promosine kiai mau wong semoco iku ora bakal kena musibah, ora bakal kena lara ning awake. Santri ini kurang ajar. Sing sitok mau sing kriting mau. Iku ngelirik sikile kiai ini. Kiai ini sepaham. Oleh jawab ngene. Lah dina iku sing aku lali, iki keceblokan waktu. Maksudnya iku kiai ini tetep ngotot soal aku ngalami ngene pas dina sing aku lali ora maca. Terus dari santri, nggih pun nak ngoten, maksudnya clear, maksudnya clear. Mergo mangkal murid iku, wong jenengan ngijazahno ngono kok nyatane. Sikile bengkong mau kena iku, kena bedho apa kena apa. Jadi bareng dilirik santrine, piye maksud tem? Kowe ora percaya wiridan iku, perkara aku dhewe kena musibah. Pas aku kena musibah, pas lali dina iku ora maca. Dong ya. Ya dadi wiridanmu tetep mbok sebarno. Nek engko kowe ana masalah pas hari itu. Mulane kadang ana wiridan, kowe maca iki gak bakal mati. Bareng wong tuane iku mati tenan. Padahal pun maca niku mesti pas mati ora maca. Kacau. Ya, jadi tak ijazah ya maca apa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Apa lagi? Aja terus no. Macam mana kira kena santet. Jebule ora ono sing minat nyantet. Masya Allah kana wa ma lam yas'a terus wala haula wala quwata illa billah azim. Terus a'lamu apa kan? Anna wa coba Nabi Mustafa. A'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir, terus wa anna wa kok lali ku cok. Wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ilma wa ma na'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dabbatin anta akhidun ya inna rabbi ala siratin mustaqim. Oh, hafidh mustaqim. Coba loro, oh, gaya kok wong pinter. Ijazah ora jelas. Ngono hafid. Nah, kami yakin kami selesai. Tapi tau tiba. Iya tau tiba, nganti batil ini rumah sakit kan. Tau meh mati ya dan ini. Berarti pasti ku. Berarti oke pas dina iku maca ta ora? Lha iku ana kiai, aku tau maca ning kitab iku kudu. Dadi iku kiai ini sing pengkor mau dilirik ambek santrine. Mergo dekne promosi sing maca iki ra bakal kena musibah. Dilirik ambek santrine. Wah, nang atine jenengan kok pengkor. Sak kiai ini langsung jam. Pas aku pengkor, iku pas. Gak maca. Santrine pun clear banget ngoten, oke. Jadi santri mulai dhisik kacau. Sing kacau maksudnya, kalau kowe-kowe nu kacau. Amit amit tenan. Kok kok disepuro Pangeran. Gak ya ora apa-apa kelakuane ngono. Ya apa ya يفعل ما يشاء, aku mbok kon mesti njuk sepuro ya ora iso. Iso wae aku donga njuk sepuro, Pangeran gak tertarik mergo wong bulet ini agak dielingno. Soalnya Allah tetap mulk ولله wa ملك السماوات tetep يغفر لمن يشاء. يعذب من يشاء. Pangeran kayak otoritas nyekso cek nyepuro keben dong ini sing duwe. Oke, apa intervensi. Pun kalau terus ya. Kemudian, bagi Mas. ويحبون القصور seneng gedung sing dhuwur، وهي ديار كبيرة, omah sing gedhi, محصنة sing dipageri بالحيطان kelawan pager. وينسون القبور. Ini gedung dhuwur lali kuburan. Sampai wae wong eling deh. Elek, wae wong eling, umpamane wae dhewe. Allah, kaya sing melarat itu malah bahaya lho. Nak wong sugih eling gedunge pantes wae dhewe, lha melarat. Malah eling gedung wong. Nang kono ono gedung dhuwur apik. Lha kok roh wong wae wong. Luwih elek meneh, apik wong sugih eling wae dhewe. Lah nek kowe eling wae wong. Ya apik apik eling wae dhewe to bocah kok. Terus ويحبون lan seneng sapa wong akeh المال ing dunya، وينسون lan sapa wong akeh الحساب ing hisab. Ya sing riwayat napa ana satu Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم iku قال dawuh sapa Nabi. الزهد te kang aran zuhud. Kulo nu seneng nek maca dawuh Kanjeng Nabi napa nggih, memang luar biasa. Mboten krana kula iman terus kultus mboten, memang luar biasa. Ya tentu faktor pertama karena iman, tapi tidak karena itu. Memang rasional yang didhawuhi Nabi itu masuk akal. Enak. Ngono kowe ora paham, Mas. Wong ngaku mati le dul dul. Muga disepuro. Tapi mau ya ora disepuro ya wis. Wong Pangeran wis ben kono, wong sing duwe dunya. Nah, ngarepku sing arep-arepanku sing disepuro. Enak Pangeran ora ya ora apa-apa. Wong Pangeran apian wae, ora nyepuro dina iki iso wae sesuk nyepuro, masalah waktu. Menyen Pangeran ngoten, إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء. Nah, jadi yang agak nyepuro sore iki nyepuro kok bengi ra bengi sesuk. Dadi saking apian napa Pangeran. الزهد te zuhud sing darani zuhud ngene: أن تحب ما يحب خالقك. أن تحب ento seneng sira ما ing perkara يحب kang seneng sapa خالقك wong sing gawe kowe, dat sing gawe kowe. Sing darani zuhud apa? Mencintai sesuatu yang dicintai Allah. وأن تبغض ما يبغض خالقك, membenci sesuatu yang dibenci Allah. وأن تخرج من حلال الدنيا كما تخرج من حرامها. Kamu keluar dari halal dunia sebagaimana keluar dari haramnya. Jadi kamane ini zuhud tertinggi adalah halal saja dijauhi karena mengganggu. Kowe ngurangi WA-nan, WA itu halal tapi mbok kurangi demi apa wiridan. Jebule mbok kurangi WA malah dosa liyane, wis padha wae. Mulane aku ora tau fatwa ning kowe rugi. Misalnya tak haramno WA ya dosa liyane. Gimana ra WA-nan jebule lagi duduk wong wayu-wayu. Dilarang delok wong ayu kok genti liyane malah ngrasani wong. Angel ngadepi wong ra bakat saleh angel. Sukses ra delok wong ayu penyakite hasud. Mari hasud dua ribet. Menawa kita tak mbarno ora krana aku ora nasihati, males maksudku mau pindah-pindah tok. Lho iya lho. Kaya wong-wong sing ambisine delok wong ayu iku ora pati hasud. Lah sing sok soleh, sok khusyuk, sukses ngindari wong ayu, tapi nek ana wong mukmin duwe nikmat hasud. Terus kadang sing beling atau delok wong ayu Gusti bang kasus. Masih kok dinyang. Biasanya kan ngono ya. Sing sukses ngindari delok wong ayu-ayu iku biasanya penyakit apa? Hasud. Hasud ora kalah elek. Sing sok khusyuk, sok bener dhewe hasude masya Allah. Lah sing ngono iku misale mbok dandani, mosok dandani ngene, ampun hasud atau delok wong ayu. Engko keterusan kowe ya repot. Lah terus piye, barno wis. Kandhani nak maksiat itu jumlahe akeh. والجنون ya فنون. Mulane bener Khofilat tadi, latih lali. Misalnya kayak hasud, misalnya kalau ya hasud Mbak Mustafa. Mesti ya hasud, maksudnya ya hasud. Carane nglalekno piye? Mau siji بالعلم. Nikmat sing dikekno Allah ning Mustafa iku kersane Allah. Nah, aku hasud berarti nentang kersane Allah. Itu Imam Ghazali itu ngebabno dosane hasud, iku dibabno ning ora rido mbek qada qadar. Wah, ngeri. Nek kepengin ra hasud itu latih. Wong sing tok nikmat, terutama wong mukmin, iku ora kabeh kersane Allah. Kowe nak ngasuti berarti nentang kersane Allah. Terus Allah ngangkat wong alim iku wis sunnatullah. Anggere ana wong alim iku mesti diangkat derajate mbek Allah. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم. Terus ana wong alim diangkat derajate kayak hasud, berarti nentang sunnatullah. Kok Allah ya nentang kersane Allah ya nentang sunnatullah. Karena Allah duwe adat wong alim gelem ra gelem tetep diangkat. Wis gelem ra gelem. Jadi kalau kula mulya ora mulya, kepengen ra kepengen tetep mulya. Kowe ora usah iri. Kowe kepengin mulya kaya apa, entekno wiridanmu. Tetep ra diangkat. Mergo Pangeran yo pilih-pilih, wong bodho yo ngangkat. Utawa misalnya gelem, kapan-kapan tak ceblokno. Bocah ora di akhlak ngono mesti. Kamu kok guyu, berarti kandhani kok. Bocah kandhanane angel. Eh, iya semono. Misalnya kok ono celek untuk wong ayu, ya ora usah hasud, pancen wis parikane Pangeran. Ya segremeng lah, tapi ora usah hasud. Ngene lho, tak warai hasud sing Islami ya tak warai. Ya Allah, jika wong elek iso entuk bojo ayu, itu artinya Engkau على كل شيء قدير. Susahnya apa mentakdir itu untuk saya? Ini hasud tapi relatif Islami lah. Jadi kira usah donga, muga-muga pegatan terus katut aku.